Halo guys, aku arep nge-review Gunung Morojoyo sing ana ing Desa Tanggan, Kecamatan Gesi, Kabupaten Sragen. Nah, aku saiki lagi ning Gunung Morojoyo. Iku gunung cilik sing ana ing Desa Tanggan, Kecamatan Gesi, Kabupaten Sragen. Gunung Morojoyo bakal dadi papan wisata ing paling menantang ing Desa Tanggan. Morojoyo mesti bakal dadi tujuan primadona anyar, utamane kanggo pencinta sepeda utawa pecinta foto. Lokasi iki bisa jadi referensi anyar kanggo goes utawa foto-foto. Lokasi iki diarani Morojoyo, utamane ing puncak gunung cilik ing Desa Tanggan.